Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil ham. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil ham. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil ham. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil ham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo subscriber kabeh, kanggo subscriber asisten Bangre, kanggo subscriber Pung Laga official, kanggo subscriber Gudang Madu. Di podo besar iki mugi-mugi adewe diparingi rahmah sing ra ono putuse, diparingi kesehatan, diparingi nikmat. Suwun sing wis subscribe channel asisten Bangre, channel Gudang Madu, channel Pung Laga official. Tadoake sing wis subscribe diparingi kesehatan, diparingi nikmat sing ra pernah putuse. Nek nek ono lagi diparingi nikmat sing kurang sehat, mugi-mugi diparingi kesehatan. Nek ono lagi bermasalah-masalah utang piutang, moga-moga utang piutangnya lunas, dikai dalan karo Gusti Allah. Karena urip ning dunia iku ora pernah lepas kok utang. Utang dhewe karo manungsa, utang dhewe karo Gusti Allah. Karena nek dihitung utang iku sing paling oke iku utang dhewe karo Gusti Allah. Dhewe kudu sadar. Lan dhewe kudu bersyukur. Gusti Allah iku nggak pernah nagih utange karo dhewe. Apa sing wis dikekne karo Gusti Allah karo dhewe? Nikmat sehat, nikmat dunia, nikmat adewe dikecek campur karo anak bojo. Karena selama iki okeh wong sing akeh materi tapi cek adoh karo anak bojone, sampai dhek berprinsip alangkah nikmate hidup cedek karo anak bojo. Lan ono sing nikmat iso disyukuri kanggo dhewe, ra iso disyukuri kanggo wong liya. Kaya sing wong wis ra duwe anak bojo, urip dhewe, dhewe menikmati apa anane karena dhewe udah ora kepengin duwe anak bojo, duwe keluarga, tapi keadaan oke sing wong dhewe ra ngerti, oke sing dhewe ra simak, ikulah nikmat kok Gusti Allah. Jadi karo subscriber kabeh di dino Jumat berkah. Berkah apa? Berkah ya dewe diparingi kesehatan, diparingi nikmat sing ra pernah putuse. Jadi kanggo subscriber kabeh, urip iku kudu disyukuri, kudu dinikmati, kudu digoleki. Jadi adewe iki arep goleki Ronald. Karena ben piye adewe iku duwe kewajiban nyadarke Ronald, nasihati Ronald secara lembut. Mugi-mugi dhek iku iso rubah. Karena urip iku enggak semestine seperti adewe sing pengenke. Karena memang adewe ku berkehendak
Gusti Allah sing nentukke. Nek omonge wong tarekat iku kun kata Allah payakun kata Muhammad. Jadi Allah iku ora pernah ora ndadekke dadi kabeh. Man antara dadi lan ora iku sing yakinke manungsa. Jadi nek omonge manungsa emas iku kuning, nek Gusti Allah nggak pernah ngomong ke emas iku kuning, karena manungsa sing ndadekne yakin ke emas iku kuning, sing emas kuning. Jadi tapi nggak selamane kabeh iku kuning sing emas. Nah dhewe urip ngono neh. Adewe ndelok Ronald iki jahat. Sing jahat ke adewe. Gusti Allah nggak pernah ngejahatke manungsa umate. Hambane nggak pernah. Jadi karena adewe berprinsip Ronald iki jahat jadi jahat. Tapi nek adewe berprinsip dhek apik, mugi-mugi Gusti Allah maringi dalan sing apik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sampai Ronald. Alhamdulillah. Lungguh. Ngerokok. Iya, Mbak. Ngerokok. Alhamdulillah. Kondi mole Dari berkeliling, Mbah. Alhamdulillah. Ya. Ya Allah. Iki cah Ronald wis teko. Mugi-mugi Gusti Allah maringi adewe kesehatan. Ya, Mbak. Ronald yo. Piye saiki? Aku sebenarnya sekarang ini ingin berhenti menjadi preman, Mbah. Ya bener apik iku Ronald. Alhamdulillah iku. Ingin bertobat saja, Mbah. Ingin menjadi ustaz seperti Mbah. Alhamdulillah Ronald. Emang adewe iku kudu belajar kok dhewe. Duwe sampean arep berprinsip arep belajar ya alhamdulillah bersyukur aku le. Tapi mereka tidak ada yang percaya, Mbah. Masa iya Ronald? Seperti Bung Laga saja. Sulit sekali meyakinkan hatinya. Kalau aku Ora iso ngono belajar ngaji. Ronald. Bung Laga aja gawe pikirannya karo sampean iku bohongan. Karena Bung Laga mbiyen kan kaya sampean. Iya. Nah, saiki dhek sadar, nah sampean iso sadar iku suwon iku. Betul. Salah Bung Laga iku. Engko nek petuk tak marahi Ronald. Wis madatuk sampean wis nemu iku. Sudah, Bung, ini. Terus piye omongnya? Sama saja seperti Bung Laga. Astagfirullahaladzim. Mereka tidak pernah percaya. Nggak kalau kaya aku ingin tobat. ngono mestine ku. Harusnya wong arep balik dadi apik iku memang nggak sekaligus. Tapi kan atas dukungan kaya wong-wong kaya ngono iku lah. Iya, Mbah. Nek aku le percaya sampean arep sadar. Mugi-mugi Gusti Allah maringi. Yang benar, Mbah. Nanti Mbah sama saya seperti mereka. Iya. Ora Ronald, aku percaya aku sampean arep sadar iku. Ngerokok. Tapi kan Mbah masih salah satu perguruan dengan mereka, Mbah. Iya Pasti bener. nanti suatu saat pasti bertemu dengan Bung Laga, dengan Mbak Datu. Iya engko nah ora petuk aku sing goleki tak omongi. Ben piye carane bisa sadar. Karena iku salah ngono iku. Karena piye ngene le. Nek nurut aku ya. Kaya sampean arep sadar aku wis seneng. Iya, Mbah. Karena Allah ngekei hidayah iku ora pernah ngomong-ngomong, ora pernah ngabar-ngabari. Sekali tak atene dirubah karo Gusti Allah tetap berubah. Engko nek anu petuk karo Mbak, Bung Laga yo. Nanti kalau aku sudah bertobat, aku boleh pakai cincin itu, Mbah? Boleh iso ora apa-apa. Oh, Yang besar, Mbah. iya, sing ndi? Yang unguin saja, Mbah. Oh iya. Nek sampean tenan-tenan sadar tak kei saiki. Sekarang? Iya, asal sampean iso sadar. Top. Mantap sekali ini, Mbah. Hmm. Apa ini ada isinya, Mbah? Masalah isiku le ngene. Gusti Allah iku nyiptake barang-barang iku pasti ana gunane. Tinggal dhewe yakin no karo Gusti Allah. Aja yakin karo sing kaya ngene. Tapi ini seperti ada matanya, Mbah. Iya, iki jenenge batu kinyang langit. Mantap nih. Oh. Kalau aku punya 5 seperti ini, seperti bisa menguasai dunia, Mbah. Oh, masalah nguasai dunia ojo le. Adewe ku pasrah lillahi taala, mugi-mugi Allah maring adewe ketentreman. Ngono. Bagaimana untuk meyakinkan sahabat-sahabat Mbah itu, Mbah, seperti Bung Laga, Mbak Datu, supaya mereka percaya kalau aku ingin benar-benar jadi kiai. Kok tak omongi le, tenang wae le. Kok aku sing ngomongi. Wis belajar baca syahadat urung. Bahasa syahadat urung, Mbah. Oh, tak ajari saiki yo.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha Asyhadu alla ilaha illallah illallah wa wa asyhadu anna anna Muhammad Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Aku bersaksi. Aku beraksi. Aku bersaksi. Ya, ngono. Tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Dan aku bersaksi. Dan aku bersaksi. Nabi Muhammad Nabi Muhammad utusan Allah. utusan Allah. La ilaha illallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iku wis siji tondo dhewe pengen sadar. Engko nek petuk karo Bung Laga, petuk karo Madato, petuk karo spiritual karo Bang Rey engko tak omongke. Piye tata carane sampean iki iso dibimbing didelen nang pondoke Bang Rey. Berarti itu tadi sudah mengaji ya, Mbah? Iya, wis ngaji ku. Karena dhewe iku ana ngaji diri, ngaji kitab. Ngono. Selama menjadi preman aku hanya belajar ngaji, Mbah. Ora, yo mbiyen ra apa-apa iku le. Tidak pernah belajar ngaji. Ora apa-apa. Jenenge dhewe bersyukur iso belajar elek kek nembe apik. Aja sing apik kek nembe elek. Karena apa? Okeh preman dadi kiai. Iya, Pak. Ojo dadi maune kiai dadi preman. Karena adewe ku ana husnul khotimah. Akhir daripada hidup. Jadi nek mbiyen adewe preman kaya mbah mbiyen. Saiki alhamdulillah Allah maringi dalan sing apik, aku iso khotimah. Iso dak balik dalan sing bener. Kaya sampean ngono le, mbiyen preman balik dadi sadar, tapi sing salah kaya Bung Laga iki lho, ngopo ora percaya. Ya, mereka tidak percaya, Mbah. Heran juga. Salah iku. Mbah, tapi dulu kan Mbah ini orang hebat, orang sakti. Bahkan guru kami. Kemana, Mbah, ilmu-ilmu yang dulu Mbah buang? Iku kan ora ana gunane le. Karena adewe urip iku ora ana ilmu. Adewe iku kudu yakin karo Gusti Allah, bersyarat dan syariat. Kerja narep duit ya kerja. Syariate, syariate ndonga karo Gusti Allah, ngono. Coba kameramen korek balangke iku. Rokok lho. Ya, Mbah. Aku selama menjadi preman ini sudah menolak uang haram, Mbah. Bahkan rokok dari bos saja sudah tidak kuterima lagi. Iya, aku mau ono masyarakat sing ngekei rokok iki ya suwun lah. Hebat juga rokok Mbah. Jadi adewe urip iku ya emang apa iki bodoh besar. Bodoh besar iku berkorban. Berkorban iku emang apik, motong wedhus, motong sapi. Tapi adewe kudu berpikir, ada kalanya adewe kita menuju kebaikan itu mengorbankan sesuatu. Tapi Mbah, aku takut dosa-dosanya tidak diterima, Mbah. Oh Gusti Allah ngapura le, ben dosamu sagede gunung Uhud, Gusti Allah ngapura. Karena baru kemarin, Mbah, aku menarik kurban Bapak Ustadz Ahmad Khotib untuk jual. Sapi, kambing, kami jualkan. Iya, nek sing wis ya ora apa-apa le. Sing urung aja diulangi selama dhewe yakin Gusti Allah ngapura. Yakin no. Berarti Mbah kalau aku sudah bertobat, boleh tidur di padepokan? Oh iso. Engko tak omong nih karo Rey. Kon turu, kon bina. Kon lajari karo santri-santri sing wis iso. Padepokan banyak pusaka, Mbah ya? Wah, akeh. Mustika. Oke. Itu disimpan khusus atau tergeletak saja, Mbah? Oh, khusus iku le. Ono memang ruangan khusus. Nanti aku mau lihat, Mbah ya. Kasih tahu. Ora apa-apa le. Oh. Jadi Madu-madu semua banyak, Mbah. oke le. Pokoknya neng padepokan iku apa wae ono. Neng kono lah dhewe belajar apik dadi wong sing bener-bener. Jadi adewe belajar saanane. Karena neng kono lah adewe ngerintis dadi wong apik,
belajar alip-alipan. Alip iku tunggak. Tunggak urip iku alip. Mau jadi sepeleke aksara alip iku. Alip iku tunggak urip. Dadi panutane wong. Makane omongi wong bengen le, omongi mbah-mbah biyen. Urip kok kaya alip terus ngono. Intine iku nggo gambaran dhewe, siring dhewe ngono. Jadi nek kaya Bung Laga ora percaya sampean arep sadar salah iku. Ora bener iku. Tidak ada yang percaya, Mbah. Engko tak omongi tak Cuman marahi Mbah kabeh. Mbah saja yang percaya. Engko tak marahi kabeh. Aku menghadap ke Mbah ini. Yang lain tidak percaya. Oh. Yo, tapi ngene le yo. Oh, Ronald yo. Mbah, tapi ini kenapa berat sekali, Mbah? Memang kaya ngono le. Dadi nek adewe pikirane ra resik apot kene ben baca engko resik neke awake yo. Berarti ada yang menaiki. Karena memang ati iku ora iso bohong. Kaya sampean arep sadar jurati bohongi Gusti Allah ngerti. Tapi nek kaya aku ora ngerti tapi aku keyakinan bahwa sampean iku arep sadar wis syukur iku. Tidak, Mbah, tidak bahkan bohong sekali ini. Ya syukurlah. Ya Allah ikilah nikmate. Wong arep berubah, arep sadar. Tapi Bung Laga karo spiritual sing liya kok ora percaya. Salah iku. Mungkin mereka belum saja, Mbah. Ingin melihatku ke masjid dulu. Oh iya bener iku. Memakai baju koko. Iya. Tapi urung ana klambi kokone. Belum, Mbah. Waduh. Engko tak golek ini tak jaluk-jaluk nih lah yo karo spiritual. Karo Bung Laga engko. Tapi nek mbah ra ono. Iya, Mbah. Tidak apa-apa, Mbah. Nanti mungkin aku juga akan bekerja dulu, Mbah. Iya Untuk membeli sarung. Nah, kaya uyut kan wis sadar saiki. Iya. Wis api tiru uyut. Adewe makin suwi makin tua. Makin suwi makin nyedhi pati. Tapi, Mbah, waktu Uyut cukur rambut itu rambutnya disimpan di mana, Mbah ya? Oh, dideleh iku le. Arep nggo apa? Tidak untuk apa-apa, Mbah. Oh. Kami hanya ingin tahu saja. Oh, engko tak tekoni, engko tak kabari. Arep ngerti bahwa rambut uyut wis dicukur ngono. Kalau ini hari Jumat, berarti siangnya kita Jumatan, Mbah. Iya bener lah. Harus setiap hari itu, Mbah, Jumatan. Enggak lah, tiap dino Jumat tok. Dino Jumat adewe teko. Nek iso makin suwi, makin cepet, makin api. Karena omongnya adewe nek teko Jumatan pertama iku korbane kaya unta. Untuk Nek keloro sing teko kaya sapi. Nek telu sing ketekone adewe kaya korban wedhus. Tapi nek wis sing terakhir wis mulai khotbah istilahnya korbane kaya endok ngono lho Le. Tapi adewe yakin Gusti Allah iku maringi adewe berkah, maringi sapa-apa iku ora ana hitungane. Mbah, kita sholat itu sehari apa saja, apa seminggu sekali, apa bagaimana, Mbah? Tiap dino Le, sedino 5 balet. Sehari 5 kali? Iya. Tapi kan sedelok Le salat iku. Ana maghrib, tas maghrib ana isya, tas isya subuh, tas iku dohor, asar, ngono. Tapi kalau kita sholat terus itu dapat pahala, Mbah ya? Pintu Le. Karena satu kali adewe salat iku pahalane nek dihitung iku ngopo Gusti Allah ora pernah ndelokke pahala karena mbokan wedi adewe iku takabur. Kalau sehari 10 kali, Mbah? Ora iso, ana sunnahe nek sing liya-liya iku. Tapi nek kan lebih banyak lebih bagus, Mbah. iya tapi wajib 5 to Le. Wong sing 5 wae akeh sing ora nglampahi apa nek 10. Mbah, jangan sampai ada sahabat Mbah yang datang, Mbah.
Ora apa-apa. Iku misal naik ke pong lagak beneran. Ketemu lagi, Mbah. Pasti. Apa kabar, Mbah? Pasti tidak akan percaya. Ini Ronald. Nuhun. Iya. Sudah menunjuk seperti itu. apa kabar? Baik Ya Bulaga. bukan nunjuk, kaget saja kau dengan Mbah Jelek Seta. Nah, ya lungguh. Iya, Jadi ngene Bung Laga. Mbah. Ronald mau kan wis bojo sadar. Wis tak sadarke. Iya, Bang. Dia iku arep sadar. Adewe iku kudu melu nih ngomong. Ya alhamdulillah, Mbah. Kalau memang dia sadar. Tapi entah kenapa perasaan Bulaga ini mengatakan bahwa Ronald ini eca-eca, Mbah. Pura-pura saja, Mbah. Itu loh Mbah. Apa bener Ronald? Tidak Mbah. Oh, ora lho Pikiran Bung saja Laga. Suzon itu. Bukan John. tidak terima kasih, bukan tidak alhamdulillahirabbil alamin. Persoalannya kan saya melihat dengan mata kepala sendiri bahwa dia ini sering pernah ngobrol dengan Raja Preman sih, katanya si Kimun. Kimun itu. Ya Ronald, Ini- kowe ini- kenal Kimun ora? ini jangan-jangan trik, Mbak. Itu dulu Hah? Bung Laga. Itu Saiki dulu kok. bedo. Raja Preman juga baru muncul kok dulu Bien. Baru sekitar 3 hari ini, Mbah. Saya melihatnya, saya intip, Mbah. Tidak Mbah, jangan percaya Mbah. Dia ngobrol dengan Jangan percaya. Raja Preman Gimun itu sepertinya dia ini akan melaksanakan tugas rahasia Bung besar. Laga, jangan buat kacau di sini. Tapi ora omongan Yang Bung kacau. Laga. Ya, Dia iku bener-bener arep istiqomah ngono. Bukan tidak terima kasih, Mbak, tapi persoalannya seperti itu, Mbak. Ronald ini pura-pura saja, Mbak. Akal bulus mereka ini tahu sendiri, Mbak. Apa iya Ronald kowe Tidak arep bohongnya Mbah, aku? jangan dengarkan. Oh, Begini saja, Mbak. ngomong. Sepeninggal dari Bulaga belum sampai ke sini tadi, ada nggak yang dipinta oleh Ronald, entah batu mustika, entah apa, Mbak? Oh iya, deh. Jangan, Mbak. Jangan diberikan, Mbak. Karena amat sangat bahaya sekali itu rencana licik mereka, Mbak. Kau udah menghalangi tobatku Bung Laga. Bukan menghalangi. Ya kalau memang Anda mau tobat, yang ngomong ya agak rem sedikit volume pita suaranya. Iya Ronald, ojo. Jangan macam-macam emosi seperti itu kau. Bukan mancing emosi, Ronald. Persoalannya memang sepertinya Ronald bukan tobat beneran, Mbak. Tobat benar Mbah. Bukan seperti Uyut. Kalau Uyut 100% Apa harus aku putar panting Mbak. dulu Bung Laga? Hah? Baru kau percaya? Apa? Harus putar panting dulu. Putar panting Ke seperti masjid, apa? pakai baju kau pakai baju muslim. Tidak perlu pembuktian dengan manusia. Buktikan dengan Allah, Ronald. Tapi Bung Laga ngomongnya yakin kita dia harus sadar loh. Mbah, kan saya tahu Mbah punya ilmu terawangan, Mbah. Iya. Saya bisa pastikan bahwa Mbah juga tahu isi hati sebenarnya, Mbah. Hanya akal bulus, hanya akal licik Tidak, yang Mbah. akan diperagakan, didramakan oleh mereka. Bahkan aku tadi telah membaca 2 kalimat sendat Bung Laga. Iya. Ya itu Wis hanya sadar. dibulus. Bisa semua orang kecil juga, anak SD juga bisa, Mbah. Bukan Bulaga juga saling bantah membantah, kita saling bersetegang, bukan, Mbah. Tapi Mbak ya masukku, Mbah Jelek Seta berpikirlah secara jernih. Kok kacak-kucuk seketika seperti itu, Mbah? Hantam juga nanti kau. Ojo Ronald, enggak usah ngomong Nah, ini ngono lah. satu pembuktian bahwa apa namanya Ronald ini hanya eca-eca, hanya pura-pura. Cecek. Iya kan? Orang yang benar-benar masih cecek tuh lah. Enggak, begitu, Ronald. ngene wae Bung Laga. Adewe kei waktu Ronald iki arep sadar. Jadi nek kira-kira setuju ora, dia tak gowo nang pedepokane re. Nah, itu bagus, Mbah. Kalau masalah bawa-membawa mudah, Mbah. Mudah. Tapi kan begini, Keluarkan Mbah. semua nanti pada pusaka di padepokan itu. Saya perhatikan secara seksama aura dan mimik wajah dari Ronald ini tidak meyakinkan, Mbah. Wajar Bulaga, Datuk siapapun tidak akan percaya, Mbah. Baru 3 hari yang lalu ngobrol dengan si Raja Preman Gimun, Iya. Janggar, Perdi, Mahesa, Supeng dan lain-lainnya. Mereka ini akan merencanakan sesuatu. Bung Laga, kau dulu juga sama sepertiku. Benar. Tapi begini, jangan Anda memperdaya Mbah Jelek Seta yang sudah memang Mbah Jelek Seta orangnya jujur 10 betul. Tapi nek tenan-tenan dia arep berubah, umpamane sadar apa dhewe ora kei peluang Bung Laga. Nah, itu. Wajar kita beri kesempatan, tapi persoalannya begini, Mbah. Raja Preman Gimun itu kan tahu sendiri, Mbah. Raja Preman licik dari segala licik, jahat dari segala jahat, merencanakan dan akan merekayasa semua kejadian ini, Mbah. Itu hanya pikirannya yang kotor saja, Mbah. Yang suzon. Mereka akan menggunakan segala macam cara, yang penting tujuan mereka tercapai. Itu, Mbah. Mbah, dengarkanlah aku, Mbah. Tapi bingung aku Ronald. Tapi tenan-tenan kan le sampai Nah, kan arep bingung, sadar. gara-gara datang Bung Laga ini. Astagfirullahalazim. Tadi dia mau menerima. Tapi tenan-tenan kan sampean. Tenan, Mbah.
Iya tenan namanya Bung Saya tidak Laga. percaya, Mbah. Kalau saya Hakul Yakin tidak percaya, bukan tidak memberikan kesempatan untuk mereka bertobat, bukan, Mbah. Karena masalah tobat dan tidaknya itu hidayah yang Maha Kuasa, Mbah. Iya benar. Tapi kan saat ini saat genting, Mbah. Raja Preman Gimun itu akan mengerahkan segala kemampuannya untuk membunuh Bari Lampung dan semua kita tim spiritualnya. Ya ora ngene wae Ronald. Sampean tak campurke karo Uyut sih. Nanti aku akan menjadi garda terdepan melindungi kalian, Bang Laga. Kalau sudah tobat. Apanya? Jadi Jadi membunuh kami. ngene kan sampean tak campurke karo Uyut ben sadar sih. Kone wis tenan-tenan sadar nembe tak gawa nggone re. Aku tidak perlu bertemu dengan Uyut, Mbah. Ingin tahu rambutnya saja di mana potongannya. Ronald. Lah ngopo rambute? Nah, itu kan kekuatan dari Uyut Notorogo. Iya. Kenapa Anda Bukan, maksud kami mau kami bersihkan, Mulaga buang ke sungai biar dia adem. membahas rambut, membahas batu mustika dari majalah sekta? Berarti ada tujuan yang tersembunyi. Hah? Iya nih Bung Laga yo. Ini penuh dengan Wah, misteri. ora ini bener maksudnya. sampean iki Ronald yang ngono. Sehelai saja tidak apa-apa rambutnya Uyut kami pegang. Saya sebenarnya bisa saja menghipnotis dari Ronald, tapi tidak usah, Mbah. Nanti waktu akan bicara bahwa dia ini bohong besar, hanya membual, Mbah. Tapi ngomongnya tenan-tenan. Kali saja percaya, Mulaga. Kali ini. Dulu, Mbah masih ingat. Dia pura-pura disunat, ya kan? Sampai wedus sampai 4 ekor dikorbankan oleh saudara kita, ya kan? Tapi apa yang balasan yang diterima? Dia pura-pura tobat, sudah pakai baju koko, pakai peci, pakai sarung. Itu hanya akal licik mereka, Mbah. Tapi yo. Sampai sekarang benar-benar, Mulaga. Tapi Jangan saya sama- kira apa benar-benar Benar, sampean. Mbah. Jangan samakan dengan yang dulu. Astagfirullahaladzim. Aduh bingung aku. Jangan coba-coba merayu majalah setan yang orang 10 betul, yang orang yang jujur seperti ini, Ronald. Saya tahu Anda di akal hati dan otak Anda itu bulus, licik. Dan Kali ini saja percayalah, Bung Laga. Tadi Mbah sudah percaya sebelum kau datang Aku ini. percaya. Semenjak kau datang semuanya tadi ada hancur seperti ini. Bisa-bisa kau hantam nanti di sini. mudah sekali hantam-hantam. Aja Bung Laga. Ayo, ayo. Aja. Oh, dia macam-macam emosi. Aja. Ini yang macam, ini yang macam-macam. Sabar. Macam-macam emosi dari tadi. Emosi. Orang bertobat. Masih tidak percaya. Sekali percaya saja, Bung Laga. Aduh. Karena tipe Masih seperti kocok gelut ini loh. Angguskan atau saya akan patahkan tanganmu lagi. Aja Bung Laga. Aja Bung Laga. Lebih baik aku tidak akan bertobat. Aja Ronald, mending tobat Ronald. Kamu patah memata. Astagfirullahaladzim, sudah kelewat batas Anda. Aduh, sabar Ronald. Bagaimana, Mbah? Orang mau bertobat Bung Laga, masih tidak tunggu, percaya, tidak Soalnya percaya. seperti itu, Mbak. Ya, alhamdulillah kan memang taubat ya, Mbak. Tapi kan saat ini suasananya lagi genting, Mbak. Lagi bahaya mengancam diri Bari Lampung dan kita-kita, Mbak. Selip sedikit saja, Mbak. Mereka ini akan leluasa untuk bisa menaklukkan kita. Rahasia kita bisa terbongkar. Kekuatan kita Iya. bisa berkurang. Apa tenan-tenan sampai niki Tenan, Ronald? Mbah. Ngomong iku cedek karo gimun iku bener ora? Ya itu kan baru ke 3 hari lalu, kemarin, Mbah. Mbah. Dulu Mereka itu sudah lama. bicara di suatu tempat, Mbak. Mereka ternyata ada misi rahasia besar yang mereka bicarakan, dan tidak lain dan tak bukan misi rahasia mereka ini hanya satu tujuan: membunuh Bari Lampung dan tim spiritualnya sebagai penghalang sepak terjang mereka. Itu, Mbak. Iya. Jadi begini, Mbak. Saya tidak perlu berlama-lama, Mbak, ya. Karena Mbak juga nanti kita bareng-bareng sholat. Itu kan Iya. benar suara ngaji, Mbak, ya. Iya. Aku juga mau ikut. Nasihat kepada Iya. Ronald ini, berikan terus nasihat Iya. jangan berikan petuah dari Mbak. Iya. Tapi entah kenapa hati Bulaga berkata lain, tidak, tapi tak ada salahnya Mbah mencoba menasihati. Iya. Kau tak omong Iya, ya. Iya. Oh suwon iki ya. Kamu sekali lagi mau. Aja gelut. Kita bertemu di masjid aja. Aja gelut. Aja. Teman-teman, ayo aku juga berani juga. Aja Ronald, aja Bung Laga. Aja. Aja Ronald. Astagfirullah. Aja Ronald. Iya. Karena sebenarnya Ayo. akan Tidak perlu. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ronald, aja kaya ngono Ronald. Karo wong tuwa iku. Kali saja tidak percaya dia. Astagfirullahaladzim. Batas ya, Mbak. Bukan manusia lagi seperti Bawa lah pun salah tuh. Sabar Bung Laga. Ini sabar Ronald, sabar. Bagaimana, Mbah? Kalau perlu sih kita sembahyang siang ini. Biar Bung Laga tuh tahu. Iya, engko adewe kudu nang masjid. Iya. Engko aku nyilih klambi saonone lah ya. Iya. Ben ora kokoh ger apa-apa.
ben masyarakat tahu ngerti sampean wis arep berubah. Tapi nanti malam tidur padepokan, Mbak ya. Yo yo yo. Ya. Ayo, kita berangkat aja, Bro. Yo yo. Jadi ngene lho. Yo. Iki kan Jumat, engko dhewe adus sik neng kali. Iya. Adus sik, nggo Jumatan dhewe. Ben engko mugi-mugi ade petuk karo Re. Iya, Karo Bang. Madatuk, karo Bung Laga. Engko sampe ben nang arep dhewe lah. Ben dhek enek teko mburi ndelok. Ana sampean sing lagi salat. Iya, Mbak. Emang kewajiban dhewe iku. Berarti sudah di sini kita langsung pergi ke masjid, Mbak. Iya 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 iya. Ya, aku juga ingin bertemu dengan Bulaga di masjid. Iya. Bagaimana kalau terjadi baku hantam di dalam masjid nanti? Ojo Ronald, ora api kok. Masjid iku nggon ibadah, ojo nggon ribut. Sing bener. Sudah kita langsung aja, Mbak. Jadi karo subscriber kabeh aku njaluk doane mugi-mugi Ronald iki iso istiqomah sing bener. Yo. Mau wis maca syahadat wis yakin arep balik ning dalane sing kebenaran. Jadi adewe sebagai wong tua sing ngerti urip sing bener kudu ngebimbing wong-wong kaya ngene iki. Kaya Bung Laka ya salah iku ora. Ojo kaya ngono. Adewe syukur Ronald iki arep berubah, arep sadar. Jadi karo subscriber channel asisten Bang Re. Jadi subscribe aku njaluk sakake-ake ini subscribe, di share, di komen video iki. Samono uga karo channel Bung Laga official. Channel Gudang Madu. Jadi monggo adewe doake Ronald iki iso balik ning dalane sing sak bener-benere dalan ridho Gusti Allah. Karena iki bodoh. Karena neng kene lah adewe iso berbagi, iso menikmati ning bodoh iki. Apa nek iki Jumat pertama di Idul Adha. Ojo sampai dhewe iki lali, ojo sampai salah. Jadi kalau subscriber kabeh ojo sampai bosen-bosen. Wake Ronald iki iso sadar, iso balik ning dalan Gusti Allah, iso sembahyang, iso istiqomah. Lan ben aku ilmu kurung tutup, kurung iso, tapi aku tetep berniat ngajari Ronald iki iso dadi balik dalan sing sak bener-benere. Jadi harus subscriber kabeh aku njaluk tulung, monggo adewe saling doake, saling dukung. Mugi-mugi Ronald iki iso istiqomah, iso dadi bener-bener wong, iso dadi panutan, iso dadi wong nggo gambar-gambarane kaya rombongan Gimun, rombongan Perdi, rombongan Jaggar, iso rubah. Iso kaya Ronald, iso istiqomah. Saiki Ronald wis sapi arep Jumatan. Jadi kok kene engko adewe langsung neng kali adus, tas adus, resi-resi adewe ning Jumatan nang masjid. Mugi-mugi Allah nambah maringi adewe nikmat sing rak pernah putuse. Karena rezekiku ana rezeki sehat, ana rezeki sing liya yaiku nikmat kesehatan jasmani lan rohani. Nikmat kesehatan jasmani. Mbak, nanti aku pakai cincin ya, Mbak ya? Iya ora apa-apa to Ronald, engko tak kei Ronald, tenang wae. Aku nek sampean arep berubah, arep sadar aku wis seneng atiku. Apa wae tak kei engko. Masalah rambute uyut engko tak golekke. Syaratnya iku kowe sadar, istiqomah. Jadi kanggo subscriber kabeh ojo sampai lali, saprene sik ade petuk. Tak ucap ke aku jala seta arep ngejak Ronald ning masjid. Tak ucap ke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.